payek iki lho, payeke jan jus. Ngono. Pak melo mangan ora gawe payeknya tak gawe payek iki lho. Iki lho, nyo. Indang jajal. Kok yo mesti nganu payek apa didol mah dipangan. Ora nganu nesu-nesu. Yo. Yo enak ya soalnya gak. Bah. Ora enak no piye neh. Aku ora doyan oke enak ya. Oh yo. Jan sego gak enak iki, gak enak ga. Itu pegawe. Senajan enek lawe apa-apa mang lau payek tok ae ya. Ngono enek iwak barang nok. Tapi gak lengkap ora enak payek gak. Elah. Halah. Oh yo celeh. Ngantuk irang Pak. Dang. Ki lha payeke jan entek nang ngene iki kok yo. Tak yo genah. Alah ya. Enggak masalah. Untuk ke kerawak Enak kan? Yo enak. Yo nyarek, payeke nyarek iki mang payeke iki lho. Adem-adem dan iki. Wah, cocok lawe payek. Ngene iki kok mangan Gado lho enak ga. kon mangan jangan mokonan apa garingan lawuh payek ngono. Enggak masalah. Kok yo Payek tok wis enak ya. ya oke kok yo wis langsung dadi cekot ae keranjang kuning ning ngisor ki lah. Jan ra umum. Nah.